Koncone panjenengan nyuwun jenengan dongakno setunggal kagem Bu Saripah Rogomulyo niki mun kapundhut dinten Sabtu wingi. Terus kagem Bu Kosni binti Karsiman Katan Kidul. Terus kagem Mas Roni niki kayen pikantuk mopo. Kayen pikantuk mopo. Jenengan dongakno niki kanca-kanca ngaji sedaya biasane nek malam Rebo nggih ngumpul-ngumpul teng mriki delalah kalih Allah taala ditimbali rumiyin ngrumiyini kula panjenengan sami. Jenengan yakino besok nang kono ya kumpul. Jenengan yakino kok umpama wong kaya ngoten niku iso matur nuwun ketika jenengan dongakno ngono kira-kira jenengan disujudi tenan perkara saking bungae saking senenge jenengan dongake. Mergo nang kono niku isane mek nampa bloko gak iso usaha. Nek nang donya aja iso usaha luru ganjaran, tapi nek teng mriku niku isane mok karek nampa bloko. Lah nek ndek mono le nandur le usaha wektu jeh kantilan nyawa ku ra sepiruwa nang kono ku sine mek plas-plas bloko, wedi bloko. Lah ketika ndekne krasa kepenak, krasa ayem iku nek jenengan dongakno. Makane jenengan bayangno kok umpama wong-wong sing kaya ngeten iki niku iso matur nuwun, kira-kira jenengan disujudi karo nangis perkara banget matur nuwune karo panjenengan. Jenengan dongakno nggih. Kanca-kancane niku nek umpama duwe dosa, duwe keluputan sepira lah gedene karo Allah taala di ngapura nggih. Umpama ana klerune, ana dosane karo Gusti Allah ya disepura. Umpama ana kaitan karo wong liya karo Gusti Allah ya diijoli kaitane niku wau. Umpama duwe ngamal sae ya ditampa. Sehingga dulur-dulur menika bener-bener karo Allah taala besok dikumpulno awak dhewe teng kene swarga. Amin. Allahumma amin. Salajengipun wonten kanca-kanca sing nembe gerah nomor setunggal kagem Ibu Rosmi Sitirejo, nomor kalih kagem Ibu Suwiji Sumber Purwokerto. Jenengan dongakno muga-muga nggih waras wiris malih, iso ngibadah malih, iso golek ganjaran kanggo sangune besok sing selawas-lawase nggih. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya walil mu'minina amin. Bismillahirrahmanirrahim. Asy-Syaikh Abu Sa'id Al-Kharraz radhiyallahu taala anhu. Syekh Abu Sa'id Al-Kharraz radhiyallahu taala anhu niki salah satu pentolane wong ahli tasawuf, salah satu gurune ahli-ahli tasawuf sing kondang sak donya. Niku ana sing asmane Syekh Abu Sa'id Al-Kharraz. Jane nggih ngaten, jane sampean kudu ngerti wong nyebut jenenge wali niku padha karo kaya jenengan manakiban niku. Jenengan manakiban niku setiap ana jenenge wong saleh disebut, wong saleh sing disebut niku iso ndongakno panjenengan, terus berkahe Gusti Allah niku didunna hanya perkara awake dhewe iku nyebut jenenge bloko, nyebut asmane bloko. Sehingga nek wong manakiban sing diwaca kan sing disebutkan jenenge Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Jenenge Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Lah apike ketika manakiban sing diwaca iku sing diwaca ora trimo sing disebut ora trimo jenenge bloko. Ning diceritakno tentang keramate, tentang keunggulane. Diceritakno tentang kehebatane. Dadi jane maca manakib sing luwih apik iku ya jane ora usah bahasa Arab. Jane sing apik niku malah luwih apik basa Jawa. Mergo nek bahasa Arab niku sing ngerti karepe iku kira-kira ya sing maca bloko. Sing ndungokno kan ora patek mudeng ta wong bahasa Arab. Lah jane nek umpama jenengan maca manakib iku nganggo basa Jawa tak kira luwih mandi niku. Mergo sing ndungokno lah niku ngerti ceritane. Syekh Abdul Qadir Al-Jilani niku dilairno nang Baghdad, ben bidane iku durung bidang zaman semono. Lah cerita ngono malah urut.
Zaman semono durung usum bidan, perkara durung ana SPK. Sekolah apa nih? Pendidikan keperawatan toh. Durung ana abid barang. Misalkan sampean muni ngono, iku jane malah mandi niku. Lah perkara nyebut jenenge wali niku iso ndadekno kanugrahane Gusti Allah medhun tenan. Monggo jane nyebut jenenge wali ku asline kan ora kudu manakiban. Asline kan ora kudu manakiban. Misalkan ana wali, misalkan Mbah Hasan Mangli. Fotone mbok pasang nang ruang tamumu. Fotone mbok pasang nang ruang tamumu. Kayak tulisan jenenge Kiai Haji Hasan Mangli Magelang. Otomatis ana tamu ndelok melirik fotone sapa iku? Mbah Hasan Mangli. Lho jenenge kan disebut otomatis. Manakiban. Otomatis manakiban. Makanya jane panggonan niku berkah. Anu napa berkahe gedhe. Panggonan niku kanugrahane gedhe niku ya perkara disebutno koyok ngono-ngono kuwi. Ning jenengan kan tidak pernah menyadari cara-cara sing koyok ngoten niku. Dadi jane ngeten. Sampai nek nenggone kitab napa nggih? Fawaidul Mukhtar ta napa niku? Fawaidul Mukhtaron. Sampeyan kan kula niku ngeten kula pribadi niku mboten kok ngongkon jenengan mboten. Kula pribadi niku kadang nek hadharah Fatihah niku tak imbohi Syekh Imron Ibnu Husain, Syekh Imron Ibnu Husain kalih Syekh Ibrahim Ibnu Adham. Kula nek hadharah Fatihah biasanya nek bar salat kula imbohi Syekh Imron Ibnu Husain kalih Syekh Ibrahim Ibnu Adham. Lah kenapa kok ngoten? Sebab nek cara nang kitab Fawaidul Mukhtarah niku ngeten. Fawaidul Mukhtarah niki sing gadah kita Fawaidul Mukhtarah saged dibuka. Kitab Fawaidul Mukhtarah niku wonten terjemahane teng Indonesia niku. Ketoke diterjemah kali Habib sinten saking Pasuruan terus dicetak dadi kitab Fawaidul Mukhtarah. Ada terjemahane. Dadi sampean kira-kira mudeng. Kitab Fawaidul Mukhtarah niku ndawuhna termasuk wali sing jenenge disebut banget mandine nek kanggo kebutuhan niku adalah kanggo tekane kebutuhan niku adalah Syekh Imron Ibnu Husain karo Syekh Ibrahim Ibnu Adham. Ngoten dawuhe. Mergo kula niku maca kitab niku terus menyebutkan tentang bahwa asmane Syekh Imron Ibnu Husain karo Syekh Ibrahim Ibnu Adham niku nek dienggo wasilah sing urusan kebutuhan niku termasuk salah satu wali sing paling mandi. Monggo kula niku kawit ngerti niku mbah tahun kapan. Kula niku nek bar salat kok hadharah Fatihah kula menyertakan Syekh Imron Ibnu Husain dan kula menyertakan Syekh Ibrahim Ibnu Adham. Nek jenengan kulinane kan Mbah Abdul Qadir Al-Jilani ngono blok ah. Dadi anggere ana jenenge Mbah Abdul Qadir Al-Jilani disebut terus sampean radhiyallahu an. Tapi nek sing liyane disebut sampean ora muni radhiyallahu an. Mergo kenale ya lagi Mbah Abdul Qadir Al-Jilani mboten napa-napa niku lah nggih sae, mboten napa-napa. Nek maksude niku sampean ben mudeng ngoten. Dadi ben ngerti. Jadi niki termasuk awak dhewe ketika nyebut-nyebut asma sing kaya ngeten niki niku nggih tanzilur rahmah tanazzalur rahmah alaina. Jadi rahmate Gusti Allah niku dadi tumurun nenggone awak dhewe mergo awak dhewe nyebut kekasihe. Sapa kekasihe? Wali-wali sing kinasih nang ngersane Allah kaya Syekh Abu Sa'id Al-Kharraj niki. Al-Kharraj. Qala dawuh Al-Junaid sapa Syekh Al-Junaid. Lau talabana lamun nuntut ing kita Allahu sapa Allah ta'ala maha luhur sapa Allah umpama Gusti Allah iku nuntut awak dhewe le nuntut bi haqiqatima kelawan nglakoni sejatining perkara alaihi kang iku ing atase ma Abu Sa'id Al-Kharraj sapa Syekh Abu Sa'id Al-Kharraj lah halakna mongko yekti cilaka kita. Cara gampangane kok umpama Gusti Allah iku nuntut awak dhewe kon nglakoni perkara sing perkara tersebut ditindakno karo Syekh Abu Sa'id Al-Kharraj saben dina saben mangsa mongko ya tentu ndaiba abote mesti awak dhewe ya wahaya. Wa min kalamihi lan iku setengah saking dawuh Syekh Abu Sa'id Al-Kharraj. Dawuh ngene, ya ajaban. Duh gumun tenan, aneh tenan. Duh gumun tenan, aneh tenan. Man utawi sapa wonge lam yaro iku ora ningali sapa man ora ningali muhsinan ing wong kang gawe bagus
ghairallahi ta'ala kang sakliyane Allah taala kaifa hale kaya apa layamilu ora condong sapa man bikulliyatihi kelawan sekabehane man ilaihi maring Allah dzunubul muqarrabina utawi dosane wong kang keparek Allah utawi dosane wong kang keparek Allah iku hasanatul abrari iku kebagusane wong kang padha gawe bagus iku kebagusane wong kang padha gawe bagus. Kula terus kiriyen mangke penjelasane wingking ben gathok. Man utawi sapa wonge zona iku nyono sapa man nyono nek annahu setuhune man bibadlil juhdi kelawan ngerahake kabeh kemampuan bibadlil juhdi kelawan ngerahake kabeh kemampuan yasilu iku bisa hasil sapa man ya famuta'annin mongko iku wong kang ngengel-ngengel awake nek ana wong kok ndekne rumangsa iso berhasil dengan mengerahkan seluruh kemampuane mongko iku wong sing ngengel-ngengel awake dhewe waman utawi sapa wonge zona iku nyono sapa man nek annahu setuhune man biwairi badlil judi kelawan tanpa ngerahake kemampuan nek diwalik nek ana wong kok alah sing penting ya leha-leha wong rezekine ya wis kokono mula nek ana wong kok genten ngono iya silu iku iso berhasil sapa man nek ana wong kok duwe anggapan tanpa usaha apa-apa lah iku ndekne iso berhasil iso jaya ya famutamanin mongko iku wong kang ngayawara mongko iku wong kang ngayawara dadi nek ndekne duwe keyakinan nek usahane iku iso ndadekno berhasil mongko iku wong sing ngeselno awake dhewe lah nek ana wong kok ndekne duwe keyakinan ora tandang gawe ora apa lah ya iso berhasil nek ancen dikersake terus ndekne keyakinane terus ndekne milih nganggur selawase mongko ku ya wong sing ngayawara pikirane kula urutke dhisik niki dawuh niki butuh dibaleni minggu ngarep terus sing ngaji niki ya butuh mbaleni sing wingi supaya keyakinane jenengan nancep. Dadi sadurunge kula terusno kula jelasno dhisik ngeten. Padha-padha wali niku dalam kewaliane wong siji karo liyane niku dhewe-dhewe. Syekh Junaid Al-Baghdadi niku wali gedhe. Lah Syekh Abu Sa'id Al-Kharraz niku nggih wali gedhe. Ning benten-benten dalam kewaliane. Ngantos Syekh Junaid Al-Baghdadi niku ngendika dawuh tentang kelakuane, tentang prilakune Syekh Abu Sa'id Al-Kharraz mergo banget gumune. Le dawuh ku ngene. Kok umpama Allah taala iku nuntut awak dhewe kon nglakoni perkara sing kaya dilakoni Syekh Abu Sa'id saben dinane ing dalem zahir lan batine. Umpama Gusti Allah ku nuntut awak dhewe dikon nglakoni perkara kaya sing dilakoni Syekh Abu Sa'id saben dinane ing dalem zahir lan batine mongko daebaya abote alias sing iso ndadekno wali niku ora trima kok prilakune Syekh Abu Sa'id lho kok prilakune Syekh Junaid Al-Baghdadi niku iso ndadekno wali prilakune Imam Ghazali ya iso ndadekno wali tuntunane Mbah Abdul Qadir Al-Jilani ya iso ndadekno wali tuntunane Mbah Arwani ya iso ndadekno wali tuntunane Mbah Abdullah Salam ya iso ndadekno wali senajan tuntunan niku wau beda-beda antara wong siji derajat kawaliane ya beda ning tuntunan sing bener-bener tumujune nggone sing kuwasa iku tetep nek dilakoni temenanan iso ndadekno wong tersebut niku dadi waline sing kuwasa dadi kekasih sing kuwasa senajan tentu beda lakone iku bakal beda derajate abot entenge lakone senajan padha-padha wali niku ndadekno beda derajate antara siji karo liyane. Terus dawuhe iku terus ngene tentang Syekh Abu Sa'id Al-Kharraz. Lah Syekh Abu Sa'id Al-Kharraz niku prilakune piye lho kok sampai ndadekno Syekh Junaid Al-Baghdadi sing padha-padha wali gedhe kuat gumun karo ndekne. Sebab Syekh Abu Sa'id niku kuat dawuh ngeten. Malam yara muhsinan ghairallahi kaifala yamilu bikulliyatihi ilaihi. Nek cara Jawane sampean tak jelasno ngene ben mudeng.
Umpama manusa iku menyadari perhatiane pangeran maring awake. Umpama manusa iku menyadari perhatiane pangerane nang gone awake, mongko wong iku mau ora bakalan mungkin kok ndekne gelem mikir, gelem perhatiane sapa wae, gelem perhatiane apa wae kejaba perhatiane pangerane. Kula wangsuli, nek ana wong kok menyadari perhatiane pangerane nang gone awake, mongko wong mau gak mungkin kok ndekne gelem merhatekno utawa gelem mikir apa wae, gelem merhatekno utawa mikir sapa wae kejaba mung perhatiane pangerane. Wong kok luru perhatiane sapi, ya tara sampean. Wong kok luru perhatiane tangga, cah nek aku sugih ngono ya do dihormati. Iku ketok nek ndekne iku ora menyadari perhatiane sing kuwasa nang gone awake. Nek ndekne sadar betul perhatiane pangerane nang gone awake, mongko ndekne ora bakalan kok golek perhatiane sapa-sapa kejaba perhatiane sing kuwasa. Sebab napa? Perhatiane makhluk sak donya ku gak duwe arti apa-apa. Misalkan sampean rumangsa mulya nek diperhatekno, ning Gusti Allah ngersakno sampean ino, sampean tetep ino sampai kiamat teko. Senajan wong sak donya merhatekno maring sira. Makane nek ana wong kok menyadari perhatiane pangerane nang gone dekne, monggo dekne tentu ora bakalan gelem mikir, gelem merhatekno apa wae sapa wae kejaba mung perhatiane pangerane. Nek umpama manusa iku menyadari sayange welase pangeran maring awake. Nek umpama manusa iku menyadari sayange pangerane, welase pangerane maring awake, mongko ora mungkin kok ndekne mau ngarep-arep kawelasan utawa ndekne njaluk disakake karo sapa wae apa wae sakliyane pangerane. Kula wangsuli, nek ana wong kok ndekne menyadari betul kawelasane pangerane maring awake, dekne menyadari betul sayange pangerane nang gone awake, mongko dekne gak mungkin kok ngarep-arep kawelasane sapa wae. Dekne gak mungkin kok ngarep-arep sakakene sapa wae, apa wae kejaba mung saka pangerane. Sebab napa? Kasih sayange pangerane, kawelasane pangerane iku ndadekno dekne wis ora butuh disakakene, ora butuh diwelasi, ora butuh disayangi karo apa wae, karo sapa wae. Nek ndekne ora butuh diwelasi, ora butuh disakeni karo apa wae sapa wae, mongko ndekne ora butuh kok ambekan kanggo kae, ora butuh kok nyambut gawe kanggo kae, ora butuh kok nglakoni ngene ben ngene nek disawang kae. Ndekne gak butuh perhatiane makhluk saanane, mergo ndekne sadar ndekne wis cukup karo kasih sayangi, karo kawelasane pangerane. Kula terusno. Nek ana wong kok ndekne ngerti utawa menyadari nek pangeran niku maha ngatur, maha nyukupi, maha nglindungi samudayane. Nek ana wong kok sadar atine, ndekne krasa atine nek pangeran niku maha ngatur, maha nyukupi, maha nglindungi samudayane, mongko wong mau gak mungkin kok ndekne ambekan, gak mungkin kok ndekne obah, gak mungkin kok urip utawa patine iku kejaba mung golek perhatiane pangerane, golek ridane pangerane, golek cedhake nang gone pangerane. Ndekne gak butuh cedhak karo apa wae, ndekne gak butuh dibiji apik karo sapa wae, ndekne gak butuh nglakoni ngene ben disayang kae, ndekne wis ora butuh apa wae sapa wae, mergo ndekne wis cukup karo perhatiane pangerane. Dadi nek ana wong menyadari, sadar tenan atine nek pangeran niku maha ngatur, maha nyukupi, maha nglindungi samudayane, mongko ndekne wis ora ambekan, ya ora obah, ya ora mati, ya ora urip, kejaba mung urip umpama obah, umpama urip, umpama ambekan niku mung krana kepengin nyedhak pangerane, mung krana kepengin golek ridane pangerane, mung krana kepengin golek kawelasane utawa perhatiane pangerane. Sebabe napa? Sampeyan tak elingno maneh, nek ana wong kok wis rumangsa cukup karo jaminane pangerane, mongko ndekne wis ora butuh karo apa wae, ndekne ya ora butuh karo sapa wae. Sampeyan tak elingno maneh, nek ana wong kok wis rumangsa cukup karo jaminane pangerane, mongko ndekne wis dadi ora butuh karo apa wae, ndekne dadi ora butuh karo sapa wae. Sewalike iki sing nglakoni jenengan dadi rekoso,
Nek ana wong kok ora kumandel atine karo jaminane pangerane. Nek ana wong kok ora kumandel karo jaminane pangerane, mongko ndekne digawe butuh karo apa wae, butuh karo sapa wae. Wah, butuh HP karo kono, cah butuh HP karo kono, butuh HP karo kono. Sementara kono karo kono ora rukun. Nah, aku HP karo kene, engko sing kono gedeng aku, terus aku piye? Aku HP karo kono, sing kono ora cocok karo kono, terus melu cocok karo aku, terus piye? Wong aku mbut gaene karo toko. Lah tokoku nek ora dibelanjani piye? Mergo sampean ki ora kumandel karo jaminane pangeran, sampean ngandele karo jaminane toko. Monggo kedarung sampean butuh karo apa wae, sampean butuh karo sapa? Wae, sampean tak baleni maneh. Nek ana wong kok wis kumandel yakin karo jaminane pangerane, mongko ndekne wis gak butuh karo apa wae, ndekne ora butuh karo sapa wae. Suwalike, nek sampean iki ora kumandel karo jaminane pangerane, mongko sampean digawe rekoso uripe mergo sampean digawe butuh karo sapa wae, sampean digawe butuh karo sapa, karo apa wae. Udan-udan koyok ngene gedandapan lha apa? Mediangi sapi. Wah, kok nek sapiku mati, kepiye ora kuat mangan ana kok 3 tahun aku nek sapiku mati. Wong iku utangan. Dadi sing makani sapi. Sing ngekeki wareg sapi. Nek sampean ora kumandel karo jaminane pangeran ngandelo. Sampean uripe rekoso, mergo sampean karo pangeran digawe rekoso uripe, mergo sampean didadekno butuh karo apa wae. Sampean dadi butuh karo sapa wae. Nek sampean mudeng ucapan kula niki lek iso mlebu, sampean tak baleni maneh engko kula ben iso nerangno kelanjutane. Ngeten. Nek ana wong kok ora nek ana wong kok iso kumandel yakin karo jaminane pangerane, mongko ndekne kedarung ora butuh karo apa wae, ndekne dadi wong sing kukoh ora butuh karo sapa wae. Suwalike nek ana wong kok ora kumandel, ora yakin karo jaminane pangerane, mongko mesti rekoso uripe. Mergo ndekne bakal didadekno Gusti Allah dadi butuh karo apa wae, ndekne butuh karo sapa wae. Gak cocok karo kono bingung nalare. Pangan wereng sawahe bingung nalare. Kecelakaan mobile bingung nalare. Mergo ndekne jek orang kumandel karo jaminane pangerane. Kedarung ndekne butuh karo apa wae, butuh karo sapa wae sampai sumpek uripe. Lah niki nek wis sampean iso yakin, sampean iso tak terangno nganggo cara ngene. Dadi kula kepengin nerangno jenengan kok nek rodok molor nggih. Ngapurane ning pokoke sampean tak terangno sampai paham detail sing engko kudu dibaleni. Dadi langit bumi ngoten mergo nek sampean tak jak mikir langsung langit, sampean kangelan. Nek sampean tak jak mikir langsung bumi truk, niku sampean dadi ngibadahe ora ikhlas. Leng lakoni ora ikhlas, leng lakoni ngaji ora ikhlas. Nek sampean kepengen ikhlas tak jak mikir langit. Nek sampean tak jak mikir langit langsung, sampean ora tutup. Sampean moh hatine. Sampean tak jelasno nganggo bahasa ngene. Wong sing kepengen nyedak nggone Allah, wong sing kepengen keparek tenan nggone Allah, iku prosesnya kan ana loro ta. Sing nomor 1 ku ana sing muradin. Muradin ku wong sing dikehendaki karo Allah. Ndekne dikehendaki karo Gusti Allah dadi keparek. Lah ana wong ku sing muridin, ndekne sing menghendaki. Ndekne sing menghendaki. Lah mergo ana sing muradin, ana sing muridin, monggo sampean tak jelasno ngene. Muradin niku napa? Muradin niku wong sing ditarik karo Gusti Allah sampai ndekne dadi gandrung nang Gusti Allah, nganti ndekne ora iso nyawang apa wae. Nganggep donya iki ra ana apa-apa kejaba sakliyane Allah. Ndekne nyawang godhong niku wis ora godhong. Dene nyawang rumangsane kaya Gusti Allah ngobahno godhong. Dadi ketika nyawang apa dene wis ora roh donya. Lah ngene iki wong sing sampean le ngarani jadzab. Jadzab iku majdzub. Majdzub niku nek cara ngajine jenengan bengi iki jenenge muradin. Wong sing ditarik karo Gusti Allah. Lah wong ditarik karo Gusti Allah niku macam-macam bentuke. Wong sing wis lali donya sampai ndekne wis ora roh. Iki nang desa ndi, manggon nang ndi, anakku jenenge sapa, bojoku jenenge sapa, wis ora roh apa-apa. Niku jenenge muradin. Wong ngono iku jembrah nang donya. Ndek biyen ana jenenge Bib Ja'far Kudus sing kapundhut niku nggih ngoten niku. Ora genah mbok takoni ra mudeng. Ning wonge cedhak tenan karo Gusti Allah. Nek cara saiki Jono Habib Abu Bakar Gresik niku, sing manggon tengene Nganjuk niku,
Sing biasanya sarungan medel-medel gak tau nganggo klambi, rokokan kupinge kene disesili rokok ngeten. Ngeten sing kene rokokan ngeten terus niku. Lho niku mboten sebaene. Mergo wonge mbok takoni donya wis ora roh, ning nek mbok takoni bintang ning langit kae sing kono marak mengendi, sing kono marak mengendi, marak ngendi roh ndekne. Ndekne mbok takoni donya ora roh. Ndekne mbok culno kira-kira mbok culno nang Semarang mbok kon mulih dhewe ora roh. Ning nek mbok culno nang langit ndekne dalan tekan neraka, tekan swarga, tekan Surabaya, tekan Jakarta roh nek ndekne. Mbok culno nang langit kono. Mergo ndekne wis ora mikir bumi. Lah wong sing koyo ngono lho atine disedot karo Gusti Allah. Ndekne wis ora roh apa wae sing diroh iku mung zat sing ngatur samudayane. Ndekne wis ora roh donya. Wong sing koyo ngoten iku ya rada aneh. Wong aneh iku ya ora butuh donya. Wong Habib Abu Bakar sampean tak critani. Habib Abu Bakar Gresik niku ndek nome ketika ndekne jen nom niku tau mlebu sumur. Mlebu sumur kosong nang jero omahe niku teng Gresik. Mlebu sumur terus ditutup cor. Ndure ditutup cor. Lho niku 16 tahun lagi metu. Mangan ora, ngombe ora, adus ora, mono ndi mbah ndi wonge ora roh ning dicor kan dhuwur. 16 tahun lagi metu. Lah entuk sampean lah balunge wae lak wis kukut kira-kira. Lah mergo sing dira iku mek Allah nyawa nggone Allah, awak yo nggone Allah. Dipakani ora dipakani wong nyawa nggone Allah nek Gusti Allah ora ngersakno mati ya ora mati. Tuas mbok pakani nek Gusti Allah ngersakno mati ya tetep mati. Lah iku nang jero sumur metu ora iso 16 tahun suwene ya tetep urip meger-meger nganti saiki ya. Lah jajal lah sampean. Lah yo kukut tenan lunas tenan. Mergo apa keyakinane ora mapan. Lah nek keyakinane wis mapan kaya ngono iku ndekne sidroimo Allah bloko lah ngono iku jenenge muradin. Ana kelompok sing kedua jenenge muridin. Muridin iku wong sing kepengin keparek temenanan nunggone Allah nganggo cara ngangen-ngangen makhluke Allah nganti ndekne duwe keyakinan nek wujude kabeh perkara niku berarti ana sing mujudake yaiku Allah. Dadi sing diangen-angen makhluke, mbasa ndekne wis ngangen-angen makhluke lagi roh. Oh, berarti iki kabeh perkara sing ana ku ya ana sing anakno Allah. Dadi ndekne nyawang makhluk lagi roh Allah. Lah ngoten niku jenenge muridin. Intine ngeten intine golongan loro iku mau padha-padha waline Allah, padha-padha kepareke maring Allah, padha-padha tansah eling terus nunggone Allah. Cuman sing nomor siji ku sing disawang mung Allah. Mongko apa wae sak liyane Allah kedarung ndekne ora ketok wujude. Anane weruh iku mergo mung sing mujudake. Lah sementara golongan sing nomor loro jenenge muridin iku weruh terus maring Allah, eling terus maring Allah, ning mergo nyawang kabeh barang sing wujud iku ndekne mikir nek kabeh barang sing wujud iku ana sing mujudake. Yaiku Allah. Lah awak dhewe lumrahe wong ngaji kaya ngeten iki, kaya kula panjenengan niki nek kepengin dadi dalan wali niku dalane nganggo cara sing muridin. Dadi ana cara kaya Syekh Abu Said Al-Kharraj, ana cara kaya Syekh Junaid Al-Baghdadi. Lah sampean tak terusno ngeten. Wong sing nyedak ngeparep maring pangeran iku asline ora kudu lewat dalan iki, dalan kae utawa dalan iko. Sing penting ku pol-polane wong sing iso cedhak nenggone pangerane iku ora kudu lewat dalan iki, dalan iko utawa dalan kae. Sing penting ku pol-polane kabeh ambekan lho iki. Kabeh ambekane detak jantunge iku mlebu metune iku selalu zikir eling terus nenggone pangerane. Iku wali karepe dhewe. Soal dadi dalane iku ngepiye wae. Contone kan ngene lho. Ana wong iku ngene. Dalan wali iku mergo kaya sampean ngono iku mang. Utang sundul langit sundul utek cara sampean. Utang sundul langit sundul utek. Metu nang nglatar wis ora wani mergo utange karo omah ngarep pirang-pirang. Metu memburi ora wani mergo omah mburi utange pirang-pirang dekne. Ngiwonengen ora wani ape dolan nang ndi wae ketemu wong sing nagih dekne. Wah akhire ngresah pikirane. Koyok-koyok kok umpama umure niku dientekno lah niku wis ora iso nggo nyarutang utange ndekne. Wis ora ana sing iso disambati kejaba mung Allah. Terus ndekne melilik nang pojokan omah, nang kamar melilik ndangak karo abang raine Allah. Sedaya sing ngersake panjenengan.
Kula diutang sing ngersakno nggih panjenengan, nek jenengan ngersakno lunas yo pirang detik, pirang menit yo tetep iso wong jenengan maha kuwasa. Akhire ku atine mak ndangak bloko ngerti Allah, Allah, Allah. Sampai sasen, sampai tahunan, kedarung detak jantungnya iku miline mung Allah, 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 Allah bloko. Mongko wong sing kaya ngono ku yo wali karepe dhewe. Lek dadi wali mergo apa? Kerumbukan utang. Jadi dalan wali niku pirang-pirang. Mergo dalan wali niku pirang-pirang, mongko sampean ku aja ngenyek wong. Sebab mergo dalan cedhak nang nggone pangeran ku pirang-pirang. Mongko dalan niku ana sing ngepenakno, ana sing ora ngepenakno. Makane nek sampean ku sadar bahwasanya dalan keparek nang nggone pangeran ku ana sing ngepenakno, ana sing ora ngepenakno. Mongko kanggone wong sing bener-bener kepengin cedhak nang nggone sing kuwasa, iku ndekne mesti wis kepenak uripe. Lah kenapa kok kepenak uripe? Sebab ndekne wis ora peduli wae dalane kaya apa, ndekne wis ora ngrasake. Lah cah digawe kerumpukan utang ya monggo, nek ancen kerumpukan utang iso ndadekno cedhak pangeran. Apa salahe wong sing tak goleki cedhak pangeran kok? Nek umpama didadekno kecukupan iso dadi cedhak pangeran ya monggo, kene kecukupan gorene tak rasakne. Nek iso ndadekno cedhak nang gone pangeran, wong tak goleki cedhak pangeran kok. Artinya ketika ndekne kecukupan lah ndekne ya ora krasa seneng, ketika ndekne kerumpukan utang lah ndekne ya ora krasa susah. Mergo apa? Sing dibutuhno iku cedhak Gusti Allah. Nek iso cedhak karo Gusti Allah ya apa salahe nganggo dalan cek kae ndekne ora peduli uripe. Mergo wis ora peduli uripe niku lho kedarung ora tau uripe kok sampai ora kepenak rasane. Mesti wong sing kepengin nyedak pangerane uripe mesti nah ora mungkin kok ora kepenak uripe. Mergo apa? Umpama dekne tiba rekoso lah wis ora krasa, ngoten lho. Mudeng sampean sing kaya ngeten iki. Kula teruske. Wong sing cedhak karo pangerane iku ora kudu lewat dalan iki utawa dalan kae, sing penting pol-polane ku kabeh ambekane, mlebu metune nafase, sak detak jantunge iku ora ana sak sedotan wae sing sampai pisah uwal ora eling pangerane. Makane ciri-ciri wali niku nomor 1 ndekne tansah sibuk atine ketungkul karo Allah. Ciri-ciri wali niku tansah sibuk atine ketungkul karo Allah. Sing nomor 2 ciri-ciri wali niku sumendene mung maring Allah. Sumendene ati ku maring Allah. Gak mungkin kok sumende karo kendaraan. Nek cara kaya awak dhewe niki, cah aku sesuk ape nang Tuban nganggo mobil ndi ya? Sampeyan sing dipikirkan mobile mergo cara wong kaya awak dhewe sing iso nekakno awak dhewe nang nggone Tuban niku kendaraan. Lah jane nek ndekne bener-bener wali wis gak mikir ngono. Aku ape nang Tuban, soal aku tekan Tuban iku karo Gusti Allah ditumpakno kendaraan apa diuncalno utawa sekle 8 bloko. Iku ya wis terserah Gusti Allah kono. Ndekne wis ora mikir kendaraane. Mergo apa? Cek duwe kendaraan lah ora tekan Tuban ya iso, ora ndek kendaraan tekan Tuban ya tetep iso. Karena iku ndekne wis ora butuh kendaraan utawa ora kendaraan. Ndekne butuhe Tubane, sing penting tutuke. Dadi ndekne wis ora semende kejaba mung nanggone Allah. Sing nomor 3 ciri-cirine wali niku sejaning uripe iku mung tumuju nanggone Allah. Dadi sing dikarepno, sing dipikirno ndekne iku mung ape cedhak keparek nanggone Allah, gak duwe liyane. Nah ancen ndekne mikir apa ngeti wit ya sing dingeti Allah, ndekne ubah nglakoni apa sing dipikir ya Allah, ndekne ape ambekan sing dipikir ya Allah, ndekne ape linggih, ape ngadeg, ape mlaku, ape mandeg, ape lungguh, sing dipikir ya mung tumuju nanggone Allah. Iku ciri-cirine wali. Lah niki terus wis mikir langit niki, cara sampean wis mikir langit. Saiki jajal prosesnya nganggo cara sing kira-kira jenengan tertarik. Nganggo cara sing urusan donya. Ngeten lho sampean tak elingno. Kabeh manusa sak donya iku kudu yakin, kudu percaya. Kabeh manusa sak donya termasuk kula jenengan sedaya niku kudu yakin, kudu percaya nek makhluk sak donya iku ora duwe reka daya kekuatan apa-apa. Mergo ora duwe reka daya lan kekuatan apa-apa, mongko sekabehane wong kudu nek duwe kekarepan apa, nek duwe kepinginan apa, supaya keturutan apa sing dikarepno iku ya kudu disandarno nanggone kuwasaning sing kuwasa. Tak baleni maneh. Kabeh menungso sak donya termasuk kula panjenengan sedaya niku kudu yakin, kudu percaya nek makhluk sak donya iku ora duwe reka daya kekuatan apa-apa,
Makane sekabehane wong niku nek duwe kekarepan apa-apa, duwe kepinginan apa-apa, supaya keturutan sing dikarepno iku kudu disandarno nanggone kuwasaning sing kuwasa. Aja disandarno nanggone le usaha, aja disandarno nanggone bondo sing ana, aja disandarno nanggone le kerja. Cah aku tak kerja ngene ben duwe kae. Sing kandha sapa? Sampeyan kerja sak matine ora dikeki iso. Ning nek Gusti Allah ngersakno masuk sampean ora usaha ora kangelan apa-apa, Gusti Allah ya tetep iso. Mergo hakikate ketika sampean iso iku le iso mergo dikersakno, ora mergo lehmu usaha, ora mergo lehmu kerja. Sampean bener-bener dikersakno, mboten kok lehmu usaha. Sebab usaha iku makhluk. Lah sampean percaya makhluk sak donya iku gak duwe reka daya lan kekuatan apa-apa. Makane manusa iku nek duwe kekarepan, duwe kepinginan apa-apa, supaya keturutan sing dikarepno iku kudu nyandarno maring kekuasaaning sing kuwasa. Sampeyan kudu roh ngene. Pentingnya apa, perlune apa? Tak terangno neh. Wong sing iso nyandarno kekarepane nanggone sing kuwasa, wong sing iso nyandarno kepinginane kekarepane nanggone sing kuwasa, iku bakal duwe semangat sing luwih gedhe tinimbang wong liya. Wong nek keyakinane disandarno nanggone sing kuwasa iku duwe semangat sing luwih gedhe tinimbang wong liya. Sebab cara keyakinan atine, apa leh kira-kira sing Gusti Allah ora iso? Kabeh Gusti Allah iso. Mbok kira-kira Gusti Allah ape ndadekno aku sugih-sugih wong sak kabupaten Pati sampe wong minggat kabeh, lemahe tak tuku kabeh iso. Sing kandha ora iso sapa? Nek wong ku duwe sandaran ati nanggone sing kuwasa, ngandelo wong sing kaya ngono ku duwe optimis, duwe semangat sing luwih gedhe tinimbang wong liya. Sebab cara keyakinane ndekne apa leh sing Gusti Allah ora iso. Pancen tenan nyatane, tenan rasane wong sing ngandalno pangerane iku bakal duwe semangat sing luwih gedhe. Nek duwe semangat sing luwih gedhe mongko otomatis luwih gampang keturutan kekarepane, luwih gampang keturutan sejane. Karena niku sampean tak elingno ngene. Niki nganggo bahasane sampean ben kulino semendhe nggone Allah. Ngeten. Kawit wingi mula niku kula sering cerita ngeten. Jane sampean ngandalno olehmu kerja niku gak apa-apa. Jane sampean dulu sampean ngandalno olehmu kerja ku gak apa-apa. Ngandalno olehmu ngatur strategi, ngandalno olehmu ngreka daya niku ya ora apa-apa, kena. Ning aja nyalahno sapa-sapa nek ujug-ujug atimu keronta-ronta mergo ora keturutan apa sing mbok karepno. Dadi kula wangsuli ngandalno olehmu kerja kena. Ngandalno olehmu ngatur strategi, olehmu ngatur reka daya ora apa-apa, monggo. Ning aja nyalahno sapa-sapa nek ujug-ujug atimu keronta-ronta mergo rumangsa ora keturutan apa sing mbok karepno. Lah carane kepiye? Carane gelem ora gelem kudu ngandalno kekuasaaning sing kuwasa. Nek atimu wis kumandel ngandalno kekuasaaning sing kuwasa, mongko kowe iku bakal duwe harapan luwih gedhe tinimbang wong liya. Nek duwe harapan luwih gedhe tinimbang wong liya, mongko ngandelo luwih gampang keturutan apa sing mbok karepno. Tur nek atimu bener-bener wis ngandalno nanggone sing kuwasa, kok umpama ora keturutan lah, atimu ora mungkin kok gelo, ora mungkin kok atimu nelongso. Karena niku nek kowe ngandalno olehmu kerja, ngandalno olehmu usaha, ngandalno olehmu ngatur strategi lan reka daya, aja nyalahno sapa-sapa. Nek atimu keronta-ronta mergo ora keturutan apa sing mbok karepno. Ning nek ujug-ujug ngene, ujug-ujug kowe iku wis rumangsa mbasa wis ngaji, terus rumangsa wis kumandel atimu nanggone sing kuwasa. Alah, terserah Gusti Allah. Nek kowe muni ngono, wis rumangsa kumandeli atimu lehmu ngandalno nanggone sing kuwasa, mongko aja ngomong-ngomong bloko. Atimu lho telitiya ngene. Aja mbok anggap nek awakmu wis bener-bener kumandel karo pangeranmu. Aja nganti kowe iku duwe anggepan nek awakmu wis kumandel nanggone pangeranmu, nek menawa pas ora keturutan kok ijeh gelo atimu. Sebabe napa? Telitiya sing tenan atimu. Kira-kira nek ora keturutan kok ijeh gelo atimu, berarti sing mbok andelno iku dudu pangeranmu.
Ning sing mbok andelno adalah usahamu. Sebabnya apa? Sampean ngandelo nek atimu ku bener-bener kumandele nang gone sing kuwasa, sampean percaya sing kuwasa iku gak tau gawe kuciwaning kawula. Tak baleni maneh. Nek atimu ku bener-bener kumandele nang gone sing kuwasa iku gak tau gawe kuciwaning kawula. Tak baleni ben sampean mudeng, sampean mboten roh niki, mboten mlebu. Nek atimu ku bener-bener kumandele nang gone sing kuwasa, ngandelo sing kuwasa niku gak tau gawe kuciwaning kawula. Alias bengi niki lho sampean iso ngerti, nek sampean duwe karep apa kok ora keturutan, sampean duwe kepinginan apa kok ora keturutan, ngandelo mergo sampean niku gak tau ngandalno kekarepane, ngandalno kepinginane, dipasrahno nang gone pangeran, ning sampean ngandalno lehmu usaha, lehmu kangelan. Dadi jane nek bener-bener sampean ngandalno nang gone sing kuwasa, ngandelo sing kuwasa ku maha lomo, saking lomone sing kuwasa niku gak tau gawe kuciwaning kawula. Dadi tak baleni maneh, nek sampean ku wis rumangsa ngandalno sing kuwasa, mongko aja ngomong-ngomong bloko, atimu ku lho teliti ya. Sebab ngene, aja mbok anggap awakmu ku wis bener-bener kumandel karo pangeranmu, nek menawa pas ora keturutan kok gelo atimu. Sebab ngene, teliti maneh hatimu. Kira-kira sing mbok ndelno iku ijeh kangelanmu, kira-kira sing mbok ndelno tetep ijeh usahamu. Mergo sampean ngandelo nek sing mbok ndelno ku bener-bener sing kuwasa ku gak tahu tur ora bakalan gawe kuciwaning kawula. Sampean roh sing kaya ngoten niku. Terus kula urutno mangke ben roh. Ngeten. Nek wis padha-padha terus sampean dikandani, ngene iki wae wektu ngaji dikandani. Cah nek ngono berarti duwe harapan ngene, duwe harapan ngono iku ora apa-apa. Monggo gak apa-apa. Duwe harapan kepengin ngene, kepengin ngono ku ora apa-apa. Monggo gak apa-apa. Tak baleni maneh gak apa-apa. Ning ngene lho. Nek harapane sampeyan niku ora tumuju golek ridane sing kuwasa. Harapan kepinginane sampeyan ku senajan ape dituruti sing kuwasa ning tujuane mung sekedar donya. Mongko ngandelo umpama sampean iso kelakon apa sing dikarepno, sampean uripe ya tetep rekoso. Tak baleni maneh. Sampean kan basa tak doi bahwasannya kabeh harapan iku nek dindelno nang gone pangeran, iku mesti bakal keturutan. Nek ana wong kok duwe harapan, duwe angen-angen, duwe kepinginan ora keturutan, iku mesti diandelno nang gone usahane, diandelno nang gone kangelane. Nek pancen diandelno nang gone sing kuwasa, monggo sing kuwasa gak tahu kok sampe gawe kawula kuciwa. Mesti keturutan sing dikarepno. Wis, sampean nek wis mudeng terus sampean mikir ngene. Lho nek ngono kan duwe kepengin duwe ngono, kepengin dadi ngono, kepengin iso ngono kan ya ora apa-apa. Gak apa-apa. Sing kondo masalah sapa? Gak apa-apa monggo, sakarepe sampean dhewe. Ning ngene lho, tak sampean tak doi. Nek sampean kepengin apa wis ngandalno sing kuwasa, tur bener-bener keturutan sing mbok karepno. Kok tujuan lehmu kepengin duwe apa, kepengin iso apa iku ora golek ridane sing kuwasa, ning sekedar tujuan donya. Mongko senajan kowe keturutan apa sing mbok karepno, iku uripmu mesti rekoso. Sebabe ngene sampean eling. Gusti Allah niku mesti paring coba kabeh menungso urusan donya. Tak baleni. Gusti Allah niku mesti paring coba nang kabeh menungso urusan donya. Lah abot entenge coba niku tergantung sepira seneng lan gandrunge maring bondo. Gusti Allah niku mesti paring coba nang kabeh menungso urusan donya. Gak ana sapa wae sing ora kecoba urusan donya, gak ana. Lah abot entenge sepiro tergantung sepiro gandrung lan senenge maring donya. Alias sampean terus iso mikir ngene. Sampean tak doi. Sampean iki ora bakalan lara untu nek sampean gak duwe untu. Wong sampean ketara ora duwe untu kan kira-kira digawe lara untu karo Gusti Allah? Mesti ora, ya padha. Sampean iki bujul gak duwe sikil, ndak kira-kira sikile kecocok rino. Lah iya makane cobane Gusti Allah urusan donya niku bakal kena nunggone kabeh manusa. Lah abot entenge sepiro tergantung sepiro gandrung senenge maring
donya. Karena niku sampean mikir ngene, mangkane aja nemen-nemen lehmu seneng donya, aja nemen-nemen lehmu seneng donya, mundhak uripmu sengsara, mundhak atimu nelongso mergo kakehan coba. Tak baleni, aja nemen-nemen lehmu seneng donya, aja nemen-nemen lehmu gandrung donya, mundhak uripmu sengsara, mundhak atimu nelongso mergo kowe kakehan coba. Sebab Gusti Allah niku mesti paring coba nenggone manusa. Urusan bondo donya abot entenge sepiro tergantung sepiro gandrung lan senenge maring donya. Karena niku semakin kowe akeh senenge nenggone donya, mongko bakal semakin akeh cobaning urip ira. Karena niku aja nemen-nemen lehmu seneng nenggone donya, mundhak uripmu sengsara, mundhak atimu nelongso mergo kowe mesti bakal kakehan coba. Lah carane piye leh ora seneng-seneng? Ngene lho nggih, carane gampang mawon. Atine ditata. Sebab wong tasawuf niku ciri-cirine adalah wong sing iso ngendhaleni krenteking ati. Wong iso ngendhaleni krenteking ati niku lagi wong diarani wong tasawuf. Sampeyan tak dono, carane kepiye leh ben ora nemen-nemen le seneng nenggone donya? Sampeyan gawe rumus ngene lho. Aja bungah nalika ana, mongko atimu mesti ora bakalan susah nalika lunga. Aja bungah nalika ana, mongko atimu mesti ora bakalan susah nalika lunga. Contone piye? Contone gampang mawon sampean tak doi. Wong urip niku nek tujuan kawit awale mula sampean le seneng donya ku ape nggo bangga-banggaan nenggone wong liya, mongko berarti atimu ku bungah nalika ana. Ning nek lehmu duwe donya, lehmu kepengin nuru bondo niku bener-bener ape mbok nggo tumuju nenggone sing kuwasa, mongko sampean duwe sepiro lah brae tetep ora mongko katine. Mergo apa? Halah Gusti, wong semene ya kena tak nggo ibadah nenggone jenengan, pamane jenengan kei kae ya iso nggo ibadah. Ya wis piro lah kene gorene terserah jenengan kei sithik kula ya ora susah, jenengan kei akeh ya monggo terserah jenengan. Pokoke kula tujuane duwe ngene iki ape tumuju nenggone jenengan. Akhire duwe karo ora duwe kan ora ana bedane. Wong sing digoleki ape nggo pancatan nenggone pangerane, anggere wis iso nyedak nenggone pangerane, duwe sepiro lah ora dadi masalah kanggone ndekne. Karena niku mudah. Dadi tak baleni, aja nemen-nemen lehmu seneng donya, mundhak uripmu sengsara, mundhak atimu nelongso sebab kowe mesti bakal kakehan coba. Lah carane kepiye lek ora seneng nemen-nemen? Aja bungah nalika ana, mongko atimu mesti ora bakalan susah nalika lunga. Nalika ana iku ora bungah, mongko nalika lunga ya mesti ora susah. Terus ngeten, sampean tak doi. Nek umpama sampean ki ditata ora kena, dikandani ora kena, dijak nata atine tetep ora iso. Mongko sampean karek ngelingno ngene. Senengo nenggone bondo sak mbra-mbrae. Senengo kowe nek ora kena ditata, senengo nenggone bondo sak mbra-mbrae. Sak karepmu dhewe. Ning percaya uripmu mesti bakal akeh susahe. Dadi tak baleni nek sampean gak kena ditata, sampean dikandani ora kena, dijak nata atine je tetep ora iso. Sampean karek nglanturno. Senengo kowe nenggone bondo sak mbra-mbrae. Senengo sak mbra-mbrae, wis karepmu dhewe. Ning sampean percaya uripmu mesti akeh susahe. Sampean kudu roh rumuse wong urip ku jane padha. Nek kowe iku ora kepengin nelongso ati mergo kelangan apa sing mbok senengi, mongko seneng ngomong nenggone perkara sing ora iso entek, ora iso pol, ora iso mati. Nek sing mbok senengi ku jeh perkara sing iso entek, iso pol, iso lunga, monggo ngandelo atimu tetep was-was, atimu tetep ngresah, atimu tetep nelongso. Senajan sing mbok karepno iku jeh tetep ana. Mergo napa? Sing mbok karepno, sing mbok duweni iku perkara sing iso lunga, iso entek, iso mati. Karena niku nek atimu ora kepengin nelongso ati, nek awakmu gak kepengin nelongso ati, mergo kuwatir kelangan perkara sing mbok senengi, mongko senengo mung nenggone perkara sing gak iso entek, gak iso pol, gak iso mati. Angger sing mbok senengi ku jeh perkara sing iso pol, iso entek, iso lunga, mongko ngandelo selawase lawas atimu tetep ngresah, atimu tetep susah, atimu tetep nelongso. Jadi tak baleni niki sing kaitan karo bondo donya. Sampeyan ben ro. Gusti Allah niku mesti
paring coba nunggone kawula urusan bondo urusan donya. Lah abot entenge coba sepira niku tergantung sepira gandrung senenge maring donya. Padha kula kandhakno niku. Sampeyan nek gak ndek untu gak mungkin dicoba lara untu. Sampeyan buntung sikile gak mungkin dicoba sikile kecocok ri. Anane sampeyan dicoba iku dicoba iki, mergo sampeyan duwe iku duwe iki. Dadi sampeyan mudenga, Gusti Allah niku mesti paring coba nunggone manusa urusan donya. Lah abot entenge sepira iku tergantung sepira le gandrung seneng nunggone donya. Makane aja nemen-nemen lehmu seneng donya, mundhak uripmu sengsara, mundhak atimu nelongso mergo bakal kakehan coba. Lah carane kepiye? Kula wangsuli malih, aja bungah nalika ana, mongko atimu mesti ora bakalan susah nalika lunga. Nalika lagi ana ora bungah, mongko nalika lunga ya mesti ora bakalan susah. Nek dikandani jeh ra kena, dijak nata ati jeh ra iso, mongko lanturno wae. Carane kepiye? Lanturno mawon. Senengo kowe maring bondo sakake-ake, sakarepmu dhewe. Ning ngandela percaya uripmu mesti bakal akeh susahe. Sebabe rumuse wong urip sak donya niku padha ngeten. Nek awakmu ora kepengin nelongso ati mergo kelangan perkara sing mbok senengi, mongko seneng ngomong nanggone perkara sing ora iso pol, ora iso entek, ora iso mati. Sakniki kesimpulane nggih. Kesimpulane kula terangno wau kawit awal bilih ngeten. Kabeh makhluk sak donya iku ora duwe reka daya kekuatan apa-apa. Mongko wong tasawuf niku, sekabehane wong tasawuf nek duwe kekarepan apa-apa, nek duwe kepinginan apa-apa, iku supaya keturutan sing dikarepno iku kudu dipasrahno, kudu ngandalno nanggone kuwasaning sing kuwasa. Aja nganti ngandalno bandane, aja nganti ngandalno kerjane, aja nganti ngandalno kangelane, aja nganti ngandalno usahane. Tak baleni malih, makhluk sak donya ku kudu yakin lan percaya nek makhluk sak donya ku gak duwe reka daya lan kekuatan apa-apa. Makane wong tasawuf ku nek duwe kekarepan, duwe kepinginan apa-apa supaya keturutan apa sing dikarepno kudu disandarno, kudu diandelno nanggone kuwasaning sing kuwasa. Wong sing iso nyandarno kekarepane nanggone sing kuwasa iku bakal duwe semangat sing luwih gedhe tinimbang wong liya. Sebab wong sing kaya ngono ku duwe keyakinan nang jero atine nek Gusti Allah wis kersa apa leh sing Gusti Allah ora iso. Pancen tenan nyatane, pancen tenan rasane wong sing ngendelno pikirane, wong sing nyandarno pangerane iku bakal duwe semangat sing luwih gedhe tinimbang wong liyane. Nek duwe semangat sing luwih gedhe tinimbang wong liyane, mongko ndekne luwih gampang keturutan kekarepane. Wis tak kandhakno kawit wingi mula, jane umpama sampean ku ngandalno lehmu kerja gak apa-apa. Jane sampean ngandalno bondo donya sing ana monggo. Sampeyan ngandalno lehmu ngatur strategi, lehmu ngatur reka daya ya ora apa-apa. Ning aja nyalahno sapa-sapa nek ujug-ujug atimu keronta-ronta mergo ora keturutan apa sing mbok karepno. Suwalike nek kowe wis rumangsa nyandarno kekarepanmu, keinginanmu nanggone pangeranmu ning ternyata gak keturutan apa kekarepanmu, mongko telitiyo atimu. Engko gek-gek sandarane atimu iku ijeh usahamu, ijeh kangelanmu, ijeh donyamu. Mergo nek sing atimu ku mbok bener-bener mbok sandarno nanggone sing kuwasa. Sing kuwasa iku lho ngertiya gak tau gawe kuciwa ning kawula. Tak baleni maneh, nek atimu ku bener-bener lehmu nyandarno nanggone sing kuwasa, ngandela sing kuwasa iku lho gak tau gawe kuciwa ning kawula. Karena niku terus sampean roh, berarti nek ana wong kok ora keturutan kekarepane iku mergo ndekne untuk nggayuh kepinginane iku sing diandalno adalah usahane, kerjane, kangelane karo bondo donyane. Mun sakniki ambil kesimpulan sing terakhir dipapakno nang jero ati. Wong sing iso ayem uripe,
Wong sing iso tenang atine iku namung wong-wong sing iso nyedak, iso ngeparek nggone pangerane. Wong sing iso ayem uripe, wong sing iso tenang atine, sing iso keturutan kekarepane iku namung wong-wong sing iso nyedak, iso ngeparek nggone pangerane. Sebab napa? Wong iku ape ringkeo kaya apa? Wong iku lho ape ringkeo kaya apa? Paribasan ora duwe pangkat, ora duwe bondo, ora duwe donya, ndekne ku bakal dadi wong sing gagah rasa, sanggup ngadepi kabeh perkara nek pancen atine sumende gandulan karo sing kuwasa. Tak baleni meneh,